Menerima siswa baru itu di semester genap, tetapi mulai saat menikah istilah pun PPDB mulai dari semester ganjil lagi menginjak semester genap ini. Ilan ini tulung ibu-ibu mungkin panjang studio di saketo memberikan informasi kaitan pun kali penerimaan siswa baru menikah nggih kagem kemajuan madrasah putra putri kula panjenengan sami. Salah sipun iki mumpung kempal setunggal kali mbok menawi enten sing perlu dipun aturaken, saged dipun aturaken menawi boten napa-napa intinipun mumpung menika rawuh menawi enten sing dipun aturaken dipun sumanggaken. Assalamualaikum. Monggo. Menawi wonten monggo.